maling kecekel, neng merah neng maling kecekel. Hah, maling. Pak aku langsung dicelok lah. Tanya perang aku. Duh cancok, seri. Maling kecekel. Sik, aku tanya berang cah. Aduh. Nah, ini maling kecekel rame kan malingnya. Ah, maling kecekel yang mer. Wonge mlayu rono. Ayo, bapak polisi. Iki lho, malingnya kecekel. Wonge mlayu ning sawah-sawah. Yang padha merapat. Maling marunge mbakku dicolong wong. Mlayu apa malingnya mlayu ning sawah-sawah. Iki pedhe keri ning kene. Polsek. Iya, mari ngene sik ta, Pak. Iya, sik ta, Pak. Tapi dia iki sik. Maling. Iya sering hilang saiki kepek malinge. Lah wong iki padha mlayu. Rame maling mer. Ana Angga tak kon Angga. Cowokku panas-panas langsung mlayu kaget cok aku cok. Iki lho, Pak Polisi, nang cepetan rene malinge mlayu lah digoleki nek ngene selokan iki lho. Ya Allah. Mbok yo padha ndelok statusku. Iki lho mbakku kemalingan iki lho. Wong sing samir sing malingan iku ketemu iki lho mbak. Paling malinge mau goleki barang-barang, Pak. Ya Allah. Mas. Warungnya mbakku kebobolan, sepedanya keri, malingnya melayu. Wih, iku pak dibukai, kena aneh. Gentong ini nang disi. Baru. Blok, yuan ini. Cok, ini. Beleng, keplak aneh kok. Ojo lali lo di follow, like, ambil subscribe, sosial media, Tribun Muria.